Iya ngalah. Iki sing ndi iki? Iki sing iki. Iya. Bayu kosine Yoyo ya dirusak loh. Yo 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 yo. Walah sikat kumbahan bareng gorene. Beh ngamuk cah cilik iki janan. Ngawur wae tak kandangi nek kono wae. Wis mlebu rono. Ya nisi to Yoyo. Kok tak benakne le kursimu le. Oh ya sekarang masuk situ aja pinternya. Oh iki sek kita cukup iki lho. Kita ngendi iki? Gak enak iki. Cek le. Kursimu dirusak ya le, mbek bocil wi ya. Heeh. Ambek sanglir wi dirusaki. Heeh. Sing kok tak dandanane kok ya. Kok tak dandanane. Nyandi tak emang mlayu mah. Duh, capoken sitok ndepis nyapa weh. Wis ngrusaki ta weh. Kok iso mlayu ndepis dhisik? Heh? Kok iso mlayu ndepis dhisik nyang omah lho. Sing rusak sapa? Hiro ta? Heeh ta? Hiro sing rusak?